nang lapangan nggih. Persis banget lagi kontes motor king iki ya. Ya konser. Ya kontes. Kayak sok melu. Kan sih genyong nggorok sene. Ora. Terus sepatuan boot. Kowe kuwe anger acara king kae motor king Dragon. Kowe iku ora mlebu. Ora mlebu ngendi? Ora mlebu nominasi Dragon Musik. Ya tetep mlebu. Sebabe kecindeken derek. Usul-usulna kan mlebu sesuai. Apane lah jan. Transferane. Transferane. Ki khusus nggo penyanyi sing bangkok-bangkok kaya iki gede-gede. Sing nyong siapa? Sing ndep-ndep cendek kate kaya kowe ora mlebu. Ya ngecek kowe karo Dadi wong kowe khusus nggo nang lenggeran campur sari paling kowe. Ujarmu, wingi benyong raya nang wong nonom-nonoman. Pemuda iki kowe anu ngapa sih? Acara. Ompok nagih pada rayane. Nagih pada ngoyok-ngoyok, mbok. Iya kayak gue. Lagune wonten ali-ali niki. Ali-ali. Pamondotan. Ali-ali. Saking Mbah Kakung. Ya ditakoni asmane Mbah sinten? Jane wau pun ping kalih lho. Ping 8 karo wingi. Ya. Nang ngantuk, reka ngantuk. Nek ngantuk aja turun nang kono turun jero. Jero ngendi wong? Jero sumur. Adem lah banyu tok. Adem sejuk. Banyune akeh. Ngonek sangat ngantuk ya turun jero. Jero ngendi? Jero lemah. Kae mbong jero ceret sing anget tak banyune. Ali-ali dibawani. Nggih. Monggo. Sakedap nggih Bu nggih. Mungkin lagune selang-seling ben boten blenger, wonten dangdutan, wonten tarlingan nggih. Selangkung rong langkung urung, keder balike urung. Kalah materi urung ki sing ora kecatet demut-demut. Nggih. Nggih. Dereng dipinangani sedaya. Iya, sing kecatet sing genah nyong kemutan, mbok sing ora kecatet niki nyong sing tak ucapna nyong kelalen. Ya diparingi. Setengah-setengah dicicil. Wis aja tawa maning anu si akeh mbok ora cukup Ora wektune. rampung wong esuk arep pindah maring Solo ki ya. Aduh temen. Biasa. Nah, Monggo. Mbah sinten, Mbah? Mbah sing pundi wau Mas Angak? Kowe nang ngarep jan. Niki nggih Mbah nggih. Mbok badhe mbawani mriki Mbah. Nggih. Mbawani mawon mboten usah Mbah, mboten usah nyamper, mboten usah bayar. Oh, mboten usah wong kula ditangkap tok wis seneng banget. Ngake lah tampani. Yo jan mudut. Kowe lha ujar-ujar ora usah malah arep tampani nyong malah. Mbok daripada diusel-usel nabanya wis ora gelem. Dipokoni. Oh iya. Oh ayai. Blak. Bang Jreng. Lalen apa? Ya ora. Jeneng kula lali aja lali. Kan presek kayak kresek suwe-suwe. Ali-ali niku soleh kula. Cius iki. Nggih, Cius. aku ndarani miki diomong kowe. Aku wis kemresek kaya kresek ora idan jawab. Wong ngerti jawab mbokan kowe sing isi. Ya ora, paling ya bose sing isin. Ayang seneng nyunak melu dragon. Kamu selalu dibully, dadi kan orang nyongdok sing dibully nang kowe. Kowe lho. Nang apa teneng nangis. Nggih, kepriwe ge? Sing esuk wis ditransfer entong. Kula mboten. Kula mboten melu namung ati tansah nggo ndeli yen dadi lara gelo sedih rentan dalu. Bingung ya? Sing
Bengkokan ngumbak belet. Ngombak belat. Serak-serak bau. Serak-serak. Ketok lho ki teka maning ki syutinge. Ayo gagah-gagah temen tukang syuting iki. Biasa. Bocah ngendian iki wongmu apa, Pak? Hah? Wongmu apa? Bocah nderik ana. Mereka tuh temen. Ketokan kewala nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Beja banget nek engko Bali. ya alhamdulillah dadi anake seneng wis pirang dina 3 dina urung gelem bali Ya seminggu kek. saline mbek warung koper sisa Genep lah. Oh, Betul peranti. tanggal 30 ro. monggo Monggo. Mbah Kakung ali-ali langgamipun Derek berkaya mriki, Mbah. derek ajeng Nggih uget-uget tambah bengkek nggih penamet nom. asal ngrungokno ali-ali karo jogedan srepete marimba Mari, pokoknya Dragon Musik Campursari ki menyembuhkan segala penyakit, Mbah. Penyakit encok, pegelinu. iya bengkek mata kunang-kunang nggih semutan sikil lan ndodok Gula-gula. biar nah niku bisa Iya. atau besok diinum esuk sore mesti biasa nang pasar Mas Pagean Monggo. Ampun teng petengan ben ketinggal teng niki Shootingan. shootingan nggih. Mriki Mbak Kakung sebelah mriki ngancane Mbah sinten niki Mbah? Mbah Sarwirja. Mbah Juneti. Mriki ngancane Mbah Juneti. Mriki. Anak putune kan buburin lah. Ora uli kon bubu Mbah, putune Mbah.